Ning estu no, sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lencir kuning dasare nemu giring ayune tumpuk undung suarane becik jogetane luwes nek aku wong lanang tetep milih kowe wong wedok liya aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Kowe aja sembrono. Apa to, Mas? Nek aku jigleng kene aja mbok gondeli. Ora. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Satu dua tiga. Yuk, loncat. Iki. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Napa ndukan? Gelang alit. Gelang alit njaluk bawane. Nggih, dibawane ya. Oh ya, nggih. Mengke anu apa jenenge? Gelang alite men diaturke Waranggana Dwi Jolaras Indonesia. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep maturke? Apa lagune? Sri Uning. Napa? Bawane napa bawane? Bawa sike. Oh, sedia tuhu. Oh, wedang kuning ya, wedang kuning. Wedang kuning niki kan pas mayake kuning-kuning kaya. Kaya gedang. Kaya pala gemandul kae lho, Mbak. Jarene kok kaya Ora iki. Ayo pokoknya njaluk bawane Nduk Hani Kusuma sike. Ya. Nadyan wuju. Ayo, Reng. Oh, Iki lho. Iki maka rene karo sapa Nduk Han? kula kalih ibu Wah, iki lho. berdua. Mergo apa? Diterni karo buke. Napa, Pak? Kuwi cara kembang iki ra gek mekrok-mekroke. Akeh tawon-tawon sing pengin ngisep sarining kembang kuwi. Oh, Mula dijogo tenan. Direksa. Jenenge duwe anak wedok gek perawan gek ayu iki kaya ancik-ancik ning pucuke ngeri. Aku ya ngono, aku duwe anak iki mlebu SMA aku rasane kuwatir. Nek anak wedok ki ngono kuwi, beda karo anak lanang. Oh, nggih. Iki mah diterke karo ibuke, nganti-nganti diterke karo ibuke untuk menjaga keamanane Nduk Hani sendiri. Ibu kok mun matur kalih kula kok. Ngapa? Mas Gareng kula titip anak wedok siap, pokoke tak arep sorong dina aku. Ora Ya, dibawani sikno. Monggo Cahayu. Nadyan, ya. Nadyan wuju temong peksi. Saiki Mas Gareng. Jos. Ya. Pilihan no. Nanong. Aku mitelining berantah. Ki mau teko ya nganggo jilbab brukut kae Reng. Nggih, kula nekseni piyambak. Ki arep arep munggah panggung ngisaan sih. Nggih, jelek salat Jo salat terus isu kae amene langsung subuhan senggol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Sinten niku? Lah kowe dicekel tangane karo wong lanang ya Allah kula dosa astagfirullah bareng dikeloni meneng ae. Niku senes kula lho, Pak. Dudu kowe Niku to? mau sing brukut mau senes kula. Dudu kowe to? Sanes. Sapa mau? Niku ponakan wong aku iki menghalangan kok. Kok yo kondol. Tak kira kowe mau Pak liwer. Nanung ya. Alus manis marah hati. Pria ini cantik, suarane apik, biuh. Makasih. Sama. Wis minggat kula Nanung goleki si podang kuning. sok diganti ya Nduk. Napa?
tiba A, si podang jenar. Oh, si podang Ora jenar. tiba I ini tiba A. Balik malih nek ngoten, Ya, ngapunten. kalian ono. Iki kan dinto, Mas? goleki Goleki. Goleki si podang jenar. Padha jenar kuwi ya kuning, kuning ya jenar. Ning ngepaske sukon wulon. Nggih. Nanon ya. Ipa bunga hinga tiku Nyanding nyanding bisa dadi aku njaluk digarap rong irama sepisan dangdut, jaipong sing angka loro digarap samboyo. cocok Oke jogete ana anuhani gen ketok. Hana Sajane ana sinten to, Pak? Kleru. Oh, nggih. Ani ya. Ya, coba. Kentange Mas, Mas Gogo. Ayo semangat le. ele Yuk, dadas. Cuy juara si Indonesia lagi. Oke. Aman ning omah wis ora kerasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Kuping terang nggo goleki ora krasa iso Yuk, samboyo. Ayo Han. Gak pelanduk. So
luar biasa no. Aku yo sik ning kene iki Mas Gareng. Piye? Sinden-sinden dicepaki prompter sakmene iki sangat berguna. Ning yo ning kene Berguna kok berguna. Berguna. Ning kene iki yo gendeng-gendeng sak notasine. Lah tendane kula niku nggih wonten ngeten iki. Isine keong racun, PP apa, bokong semok ngoten. Bocah kok sembrono. Ning estu no. Sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lencir kuning dasare nemu giring ayune tumpuk undung suarane becik jogetane luwes nek aku wong lanang tetep milih kowe wong wedok liya ngriya lah rene apa-apane no Tenan? 100% kowe aku kowe cah-cah iki apa jauh kowe gak tenan kowe pakai terbaik Kowe ora ngerti kok le. apa Pas ngerti ya nih joget jaranan wong piyai ning kono mbuh nyanti marang kene ngerti joget jaranan apike kaya ngono lek ngerokok saya cepet. Tegese napa nek ngoten niku? Kaya ora kuat-kuat to nyangga. wis koyo Timbang Kangko. Dalam. Ini kula napa ngertos mboten ten mriki tok lho TV. Oh, iya. Lajeng jenengan nonton bal-balan to Dek winginan ini. Ndek iki. Oh, ndek Saiki iki. ora. Saniki mboten. Ora. Aku pecinta timnas kok. Perkara Jerman mulih ya ben. Wong dudu jagoku. Ya, perkara Londo mulih ya ben. Jagoku kan Meksiko. jare Lah, iya. Thailand Ayo karo tak duetne karo sapa jenenge? Iya kulino rekaman ana campur sari iki lho. Si anu sapa? Ova. Ya, Ova. Nduk, Wah, iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, ya. Oh. Ayo, Pak, ngadeg, Pak. Jeneng Cahayu lah. Ya bocah kok ayu. Disepoti to. Alah ora usah. Jaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora Cepoti, njaman. pokoknya cepoti. Yo, kumak pang Pak. Yo. Mbak apa? Dalam. Bocah kok ayune ora njama, ora maido. Jare aku gak ayu. Tenan kok no, ora maido. Sindene dijo kanggo ki ayu-ayu. Jare Apik-apik. Gurhani tok sing ayu. Ora ya mau gur yung nglegakno kono lho. Wong lanang iki ya ngono. Asline iki dijo kanggo ki apik-apik ayu-ayu tenan. Masa, Mas, tenane? Tenan. Hani ki apa? Aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Gue ngiyem-yem kono, kowe gak apa-apa. Musik kono ben ayem. Ora. Apa? Ora. Dijo kanggo jenengane ayu kabeh. Ayu, kok. Mas. Dijo laras kilo apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan, Hani. Ya wis enak karo aku Iya, ya. Hani Kusuma ki ning apaan Ya wis iki gak usah. Nek no karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. Ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo aja suwi-suwi. Jarine aku tok sing ayu piye sih? Oh, sik kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. Apa jarang diomben apa mau rondak pak warepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak bu aku tak karo kowe ae ku. Rumah sak. Iki enek ceritane anu. Piun. Apa nek? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mengke kula anu jenengan disiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kayak Mas. Kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci nguri. Kunci omah ki lho. apa? Ora. Nembang ya, Nak. Yo nembang. Nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jegleng Gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau apa iki? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Oh nembange bareng karo Hani sing jegleng Gareng. Ya. Nduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba.
saurunge musike muni kok. Ya. Ya. Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? Ikut cengkok. Oh, Cengkok like. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek arane cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk kuwi bar Setu kuwi dinane ngat, Pak. Iya, ngap. Asu, ya. Alah, ora nggo ah. Suarane agane Sing jeglenge kowe reng malah sing wedok sing soro. Sing wedok. Aku suara mana Mas? Gak doyan to karo Nek aku. sing jenggleng kowe kaya wong crumbat klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikudang ngat ngono kuwi mah. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Iya jenggleng. iya. Ndang nek no Mas. Ayo bar iki. Ya. Nyara. Nyaran yahi Nuswantara. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Apa to Mas? Nek aku jenggleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, he. Geser sebelah. Ya. Nyaran yahi. Wis mari ya mau. Lagi bar nyerambai kok. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to, engko bayarku pek. Tenan? Wis entek kok. Pianyo wangi Wasik. Wanda. Laru. Opa. Kok iso bandai? Kok kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba bisa ngas, kowe loncat bisa ngas. Tidak ada. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurunge mangkat we treadmill sik. Wah. Bareng treadmill iso nimbang wah swidak papat bobote. Karek 56 ya nok ya. Ayo. Pah ganti kene geser. Larelan kidul lalas angker hang keliwat Kayak mundur ya to. Ya. absen kono. Oh ganti kene. Dalam biangan Aku halangan. dalam biangan
Pas bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nok. Tanah endiang Ku melare ku melyare ya. Taman Sari Nuswantara. Ya, nembang cah loro, Hani karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya, ya, yo Gerajakan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Okwa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya apa? Dados.
Terus pun ndohani ge negasike gene istilahase. Ya, estu wes. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren.